Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmadu hamdan wa ashkuru syukran lillah. Usalli salatan wa usallimu tasliman ala rasulillah. Qalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, man ahana khomsatan khosiro khomsatan, man istakhofa bil ilmi wal ulama'i khosirot dina, wa man istakhofa bil ru'asa'i khosirot dunya, wa man istakhofa bil jari khosirol manafi'ah, wa man istakhofa bi ahlih khosiroti bal aisy wal ma'isyati. Amma ba'du. Poro yai, poro alim, poro imam ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah, poro pangembating projo, pak lurah, pak camat lan sedaya perangkat desa soho perangkat kecamatan ingkang kinurmatan, sederek-sederek dulur-dulur kula saking MWC NU Kecamatan Bonsari ugi saking Ranting Tambak Emas ingkang kula tresnani, ibu-ibu muslimat, adik-adik banser lan sedoyo jamaah ingkang minulya. Kula niki sing sepisan ngeten Pak Kaji Rianto. Biasane kula niku wong ngaji niki ora ning lereni. Kula niki yah menteni biasane pun wangsul. Dadi kula niki rada aneh ngaji yah menten iki, mula sing badhe kondur mumpung kula urung matur niku jenengan kondur. Mengke lek pas kula nenganangai matur sajake kondur niku mboten penak, sing mboten penak niku kula. Hadirin para rawuh sedaya, sing sepisan kula marem banget. Alhamdulillah, insyaallah sedaya sing rawuh niki ahli swarga. Allahumma amin. Dawuhipun jeng Nabi, ana utawi ingsun wakafilul yatimi lan wong kang nanggung uripe cah yatim, fil jannati iku fil jannati, tetep ing dalem swarga kalian jeng Nabi. Hakadha ngoten, ana ingsun kanjeng Nabi ki aku besok calone karo wong-wong sing ngopeni sing nanggung uripe cah yatim niku besok bakali ning swarga kabeh. Allahumma celak sanget kalinjeng Nabi, kalinjeng Nabi nuduhaken astanipun, drijinipun telunjuk lan drijinipun tengah. Alhamdulillah. Kaya ngono kok ra pengin iki piye. Mula saderengipun kula ngaos, kula tak maos salah setunggaling dawing jeng Nabi ingkang dipun riwayataken saking sahabat Anas Ibni Malik. Bismillahirrahmanirrahim. Kula badhe matur niki khusus sing urung gelem nyantuni, sing urung gelem ngragati, sing urung gelem gatekni kalih ngene cah-cah yatim. Idza waqa'a lamun tumibo sapa al abdu kawula fin nazai ing dalem mangsa nazak ya mangsa sekarat pati, khubisa mongko den keker, khubisa den kunci, khubisa mongko den jahit, opo lisanuhu lisaning kawula. Niki kula namung ngabari khususe sing badhe-badhe mati. Lah kabeh ra nggih ajeng mati niki. Tiang niku nek empun badhe sedo kurang sak menit po setengah menit dawuh jeneng Nabi nyuwun sewu
lesane tutuke cangkeme dikunci, ra iso ngendikan, ra iso matur. Wadakhola lan lumebu alaihi ngatasi wong sing arep mati sapa arbaatun papat minal malaikati rupane pira-pira malaikat. Pun nate mirengke dawuh Kanjeng Nabi niki dereng wong trera tau ngaji. Nyuwun sewu, kula wau diceluk dokter niku salah, diceluk kiai niku nggih salah. Nyuwun sewu, kula niki nyuwun sewu baris mawon Pak Yai, kula niki lek diceluk kiai ya rung patek. Mengki timbang kula ado-ado king mlarak pandhewatu ngapusi jenengan. Mengki jenengan mbayangke santri kula atus-atusan mboten ketepatan pancen omah kula niku mepet masjid. Terus ya bendina nggih ngimami, sok-sok nggih maca kitab. Nek kiai sing kados jenengan bayangke kados Pak Yai-yai ingkang sami rawuh mboten bares kores kula niki bendinten gayan kula mulang bahasa Arab, mulang kajian buku Arab enten Yai En Ponorogo. Dadi kula niki dosen, Mbah. Bedo krungu apa ora? Ngono lho, dadi ben aja ngapusi. Tiang niku sedaya mawon besok lempun ajeng sedo lesane dikunci ora iso matur. Mula lek enten sederek sing ajeng wangsul sajake wis ora kenek diarep-arep pun mendel ngoten nika, aja kok jak omong, aja kok tekoni rena-rena. Lah wis arep mati wis jelas lho, lah kok tak ditekoni, Mbah, omahe ngarep digawakne sapa lah. Aniku ora pareng ngoten lho nggih. Nggih. Ya lek sik kiat dituntuni kalimah thayyibah muga-muga husnul khotimah. Allahumma kabeh calon ngalami, mula tak kabari ben aja kaget. Nyuwun sewu. Terus kedayoan dileboni papat malaikat. Lek enten gene wong NU sok-sok lek ngajat kira enten to sedulur papat ngoten nggih. Apa jane sedulur papat niku? Nyuwun sewu. Menungso niku sejak lahir klekar ceprot ning alam donya ben menungso siji dikanti karo Gusti Allah malaikat sekawan. Sing malaikat papat niki ben dinten rinuten dalu esuk sore awan bengi ngengon kula jenengan sedaya baturi jaga ngopeni awake dhewe. Alhamdulillah. Nyapa kowe rame-rame? Lek kula ampun ngarep mboten sah dikirim rena-rena, panitiane meneng wong kula ngaji. Dadi mboten sah dikeki rena-rena. Biasane nyeblok lek arep ngekeki ngoten niku biasane lho mbok. Duka lek niki mboten ngertos kula. Dados kula mboten tahu enten ngarep ngeten iki ngemik ngunjuk mboten tahu. Wis gek bodho ndang selak wengi niki setengah jam mawon nggih. Nggih. Ngaji suwi-suwi ora cucuk saiki. Teko ngendi le kok omong panitia nggodho elekne wong ngomonge. Niki patang malaikat niki jane bendinten pun karo awake dhewe ning arep kenalan arep eruh. Tiang niki ajeng sumerep malaikat niku sayangi kur besok lek wis arep sekarat pati. Wakola lan matur sopo al awalu malaikat kang nomor siji oleh matur assalamu tawi donga keselamatan iku alaikum muga tetep ing atase sira ya fulanu hisi suto sinaya karo matur ana utawi ingsun iku malaikat muwakilun kang dadi wakil birizki kakang golek ki rezeki awakmu.
Hei si Suto, assalamualaikum. Neng sing diuluki salam niki wis ora iso nyapo-nyapo. Niki lho arep nerangke perkara keimanan ben dentrem, ben jaba do gresah, ben dina isine raning Ponorogo, raning Madiun, raning Tambak Mas, raning Blarak. Jaman wis murah sembarang kalir iki isine esuk sore kur wong gresah mawon. Isine kur wong bingung mawon. Muga-muga ngaji sekedap niki mengke kundur ka pengaosan reneng wong susah, reneng wong bingung. Allahumma Allahumma enenge wong urip susah, enenge wong urip bingung e ora kurang apike omah, ora kurang akeh duit, ora kurang apike sandangan, ora kurang apike kendaraan. Nyun sewu, wong sak niki niki kurang nggur siji, toto iman, toto yakin, toto percaya tenggene Gusti Allah ingkang hakarya loka sing maha kuwasa niki. Barakane awake dhewe niki bares mawon rada tipis. Rada napa Bu? Rada di mula nggo dikandelke, muga-muga imane saya dangu saya kandel. Allahumma nyapa katik bingung e. Bendino niki lho eneng malaikat sing tukang golekne rejeki sing rupa pangan. Becah iki omongnya ndak ngguku piye, Mas? Mas. Ditaruh di sana. Biar ndak ganggu, ditaruh di sana. Sampeyan pokoke lek kula iki enten wong kliwar-kliwer mesti ngajine nyelet suwi. Mergo kula ora iso. Lah, ngoten niku. Lah bener ya dek mang saurunge ngaji lho iki ngaji-ngaji kok iki kan ya aneh to panitiane ra nggih aneh to. Wong mangene wong lungguh ning kene ur banyu putih mesti ngaji terus kaya kopi ngono iki ya ora enak aku iki malian. Pun kaya ndang lungguh panitia akan beruntung kalau mendengarkan niki. Muga-muga barokah. Allahumma masyaallah. Gusti Allah niki nganteni awake dhewe ben wong siji malaikat papat. Sing nomor siji malaikat sing tukang golekke pangan. Dawuh, tolap tuwes goleki sapa ingsun rizqaka ing rezeki nira al yauma ing dalem iki dina al ardo ing bumi syarkon kang sisih wetan wa ghurban lan jagat kang sisih kulon. Fama wajatu mongko ora nemokake sapa ingsun walau lukmatan senajan sak puluhan. He si Suto, aku iki malaikat sing tukang golekke rejeki pangan awakmu. Dina iki jam iki rejekimu tak goleki nganglang jagat mubeng donya wis ora temu senajan sak puluhan. Malaikat matur malih, dakholat wis lumebu apa as-saatu mongsone pati. Enten pitakonan, napa wong sing ajeng sedo niki randhe gabah nun? Gabahe ning centungan cek 18 kebo. Sapine cek gedhi-gedhi gemblandeng. Duwite ning bang cek embul-embulan. Ning nyuwun sewu, lek pun sedo wis dudu dadi rejekine. Niku pun tinggalane wong sing cek urip. Mula lek wong sing iman, wong sing cerdas, wong donya iku kon nunggu, kur kon gunakne sak suwene jek urip. Lah kok gelem men kur kon nunggu tok. Eneng santunan kur bodho mlorok tok lho ta ngono. Lah opo ndak demen mlebu ning swarga. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Perkara rejeki pangan iseneng sing nanggung yo. Wong urip gur kon nyambut gawe sing mening, kon nyambut gawe sing tenanan.
perkara rejeki donya sing paring sing ngatur Gusti Allah. Lah kok gelemen lah donya pirang-pirang umroh rong tau kaji awang-awangan santunan yatim piatu ra gelem zakat iman ngantek kedisian mati randuwe apa-apa. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Iki jan getun tenan lek ora kaya ngoten iki. Mula nyuwun sewu jamaah sedaya, wong urip ki rasah bingung, rasah susah. Nggo nyambut gawe usaha ndonga sing tenanan, muga-muga Gusti Allah paring sing kathah lan barokah. Allahumma Allahumma endi duit akeh lho, niat umroh rung tau, niat kaj tau, niat nyantuni cah yatim rung tau, kedisian mati ya ora ngengge. Halo, assalamualaikum. Kadah tiang mriki sing sawah ya ombo-ombo, akeh sing di mobil api-api wis tau niat umroh. Leng di mobil anyar rego 200 yuto, lah kok kur ditumpai tambak emas bonsari, tambak emas melilir, tambak emas Ponorogo, tambak emas Madiun, jan wong mendunia rek kaya ngono. Lah mbok yo sekali-kali di mobil anyar iki ditumpai nyang Mekah nyang Madinah. Allahumma lah apa iso nun iso carane piye nun sesuk-esuk mobilmu umban karo tekonono bil mobil kue tak tumpaki nyang Mekah gelem lek menenge tandane gelem gek terus tawakno bakul ndang nggih daftar haji nggih daftar umroh. Allahumma Allahumma sing amini sing tenanan to Allahumma ya Allah lek wong sing raiman wedi langkono lek bar kaji gelangku kadol mobilku kadol janjine jeneng Nabi nyang wong kaji wong umroh ning telu siji dosa di ngapura. Lah wong sak menika iki sing dak ndek dosa sapa jal ngajungo. Lah apa masa mulai diceluk kiai ngene iki ra ndek dosa, dosane akeh. Apa nek sing ora kiai kaya barakan sampean. Ning lek gelem nyantuni cah yatim, gelem gatekke agama, gelem umroh, gelem haji. Dosa di ngapura. Allahumma nomor loro donga dikabulke. Mula Mbah Camat nyuwun sewu jenengan dongake rakyat sampeyan iki sedaya makmur selamat donya akhirat. Allahumma nomor telu sangune sing nggih kaji nggih umroh kabeh calone diganti karo Gusti Allah luweh kathah luweh barokah. Allahumma eneng iku cah nglakoni yo mimi. Iya Pak Kyai Rianto, kula niki biyen saurunge kaji saurunge umroh tumpakan kula mobil hijet tak dol payu 7 juta. Leku numpak mobil hijet niku suwine 8 tahun setengah. Dol sisa nengke kaji, heleh tenan janji nih Gusti Allah terbukti berkaji mobilku malah anyar-anyar luru. Ayo sapa sing mulakno nyun sewu Mbah Camat kok bar iki sampean mobile anyar aja kaget paling orang kok dikeki karo Mbah Tarom. Allahumma Allahumma ayo ngono iki nyun sewu lah wong kok ora demen ing swarga. Malaikat sing nomor siji mundur, malaikat nomor loro madu. Assalamualaikum. Podo ana utawi ingsun iku mewakilun malaikat
kang dadi wakil bisa robika kang goleke omben-omben awakmu minal ma'i kang rupa banyu. Aku iki malaikat kang tukang golekne omben banyu. Dina iki rejekimu sing rupa omben banyu tak goleki wis ora eneng kok nganglang jagat. Berarti wektune wis entek iki. Kaya ngono iki lho. Lah apa wong iki ndak ndek sumur, ndak ndek pam, ndak ndek sanyo, banyune bancar ning nyuwun sewu niku wis ora dadi rezekine. Malaikat sing tukang nomor telu tukang golek iki hawa ambekan. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Wong sak menten kathahe niki tau eneng sing mikir golek rezeki hawa. Wong sing ora mikir sing nyuwun sewu awake dhewe ra gelem golek ditanggung karo Gusti Allah. Ini ndak sembarang angin, ndak sembarang udara. Harus O2 oksigen. Nyun sewu. Niki enten malaikat khusus sing tukang nyaring lebokne liwat irung ten gene paru-paru. Wong ya ndene wong tambah mas sing dibingung iku lek golek beras, golek duit. Nggih to, nggih to. Nggih. Nggih. Lan jenengan ra tau mikir hawa padahal hawae penting. Jenengane ora mangan rong dina insyaallah iki urip. Orang ngombe sedinten insyaallah cek kuat. Jajal jambekan 3 jam ngoten. Loh piye sampean ora mikir, dipikir kali Gusti Allah, diparingi karo Gusti Allah. Nggo ndonga sesarengan muga-muga ambekane tetep longgar lancar. Allahumma. Allahumma. Nomor 4 malaikat sing tukang jaga nyawa, jaga roh ben aja oncat kangge neraka. Mulakno hadirin para rawuh sedaya masyaallah, liwat tahun baru Hijriah niki warsa enggal taun anyar. Sing penting go awake dhewe ndonga lantaran kalian lari-lari yatim kalih para yai. Muga-muga uripe awake dhewe saya dangu saya barokah. Allahumma. Allahumma. Oman amin iki barokah ki apa? Barokah ki apa? Lek wong nggon aku ngarani berkat. Golek berkat, golek barokah kuwi ting nglakoni brokoan. Nggih to? Nggih. Mriki nggih tesek enten wong brokoan. Alhamdulillah, masya Allah. Wong urip niki sing penting berkah. Berkah ki apa nun? Ziyadatul khairi minallah. Tambah-tambahi keapian, tambah-tambahi kesainan, tambah-tambahi kecukupan kinggene Gusti. Mergo wong urip kira mungguh. Sawah nggur sekotak anak 5 neng lek oleh berkah kenggene Gusti Allah insyaallah cukup keporo turah. Allahumma. Neng lek sing ora barokah donya tinggalane wong tuwek ya pirang-pirang, neng ora cukup perkara malah dadi fitnah. Naudzubil gampangane bati barokahe. Pengin bati apa pengin rugi? Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Mas saya bodoh ngantuk kabeh wong aku ya pel mripat koyo dipulut. Nyun sewu. Ayo pengin bati apa pengin rugi? Lek pengin bati jo nganti nyepelekke 5 perkara. Man sapa wong iman sapane wong ahana ngasorake sapa wong khomsatan ing 5 perkara fakhosira mongko bakal rugi sapa wong khomsatan ing 5 sakwenehe. Wong ki lek uripe nyepelekne karo 5 perkara uripmu ora bakal berkah. Nomor 1 man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong bil ilmi kelawan ilmu wal ulama ilan ngahli ilmu khosira mongko rugi sapa wong adina ing perkara agama. Ben jo ngantuk tak ngadeg. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum.
Dungak dungak ni ngante erik kau yang nak pengen bati, apa pengen rugi. Nomor siji jo nyepelek ni agomo. Nopo bu a festitik. Eleh lambok sugyo dunyamu paribasan ngantoli jagat pangkatmu sundul ngelangit ngilmumu sundul ngangkoso nyun sewu kondangmu jagat etan jagat kulon nenglek nganti eneng wong kok wis wani nyepelek ni agomo uripmu ra bakal berkah disumpai karunjeng nabi rugi. Iki musola apa kowe? Nggih. Mriki musola ngoten niku nggih kathah. Masjid nggih kathah. Sampeyan ya ronggone. Halo, assalamualaikum. Sampeyan ya ronggone masjid. Ya kerohne apa tau teko mbene? Jarane wong iman, jarane wong Islam. Jarane wong yakin wong takwa nyuwun sewu saiki ben RT musola ben kami tuan masjid nggih mboten masjide akeh wayah salat ya bodho azan Allahu akbar Allahu akbar. Jelas wi agama panggilane Gusti Allah ngejak salat ngejak menang ngejak awake dhewe apik nyang swarga. Lah krungu adan peh cek repote cangkemere muni adan nah. Sajake ya teko wong iki niki. Kok nganti wong tambak mas warga NU disumpai karo jeneng nabi. Kok uripmu nyepelek ni agama paribasan tak contoh ni krungu adan nganti dek yati ni pegel ngantik jawab adan neh ya sono jarang yang tanggapan ya caranya ngono lho tamono lan lek krungu adan ya kudu nyauri ngono lho ya le ya nggih nggih. Nggih. Jenengan lewat mulon riki, jenengan ngetke musala niki demen ngoten mawon. Sampean roh beduk niku demen ngoten mawon. Ini termasuk agama. Insyaallah urip sampean sak anak putu diparingi berkah kalian Gusti Allah. Allahumma. Allahumma. Ngati-ngati lek nganti enten wong pegel karo agama uripmu ra bakal berkah titik wis ora kena ditawar mbok canom mbok wong sugih mbok wong larat mbok wong tani mbok wong pangkat sing kaya ngapa jegekmu neng lek nganti wis wani nyepelekne agama uripmu ra bakal berkah. Muga-muga kula ndelok kahanan niki muga-muga sedaya dipun paringi barokah Gusti Allah. Allahumma. Allahumma. Astagfirullahaladzim. Nomor loro. Lek trepengin bati pengin berkah ya termasuk ngene iki manggateke. Gateke agama contone ya iki nyuwun sewu. Hebat Pak Rianto wong tambak emas. Pih. Ngene iki aku ya pengin dadi cah yatim malian. Dadi saya dadi yatim malian. Ini ya ndak oleh santunan pol. Nyuwun sewu, hebat Pak Yai, masyarakat jenengan, jamaah sedoyo tambak emas, insyaallah barokah. Le jenenge bocah cilik sampai nggowo teyek-deyek lah ta ngono. Yes, muga-muga barokah Allahumma. Allahumma. Kok sing sugih-sugih jek iman ora gatekke. Ya wis tak dongane muga-muga berkah ning titik ngono. Muga-muga dipun paringi barokah kalian Gusti Allah. Allahumma. Kuncinya satu Pak Camat, Bonsari jegek jaya ayem tentrem.
lek semua lapisan masyarakat perhatian terhadap agama. Ini kuncinya di dalam kehidupan. Yang nomor dua, sing nomor kali, ojo nyepelekke ngilmu, ojo nyepelekke ahli ngilmu, ojo nyepelekke guru, ojo nyepelekke kiai, ojo nyepelekne buku, ojo nyepelekne karo wong ngaji. Kewalat dasmu kowe tak ngono. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Wong Indonesia pada umumnya, aku ora ngomong ni tambak emas lho iki, umume lho nyuwun sewu. Siji lek tijak perkara ilmu, loro pondok, telu kiai, papat sekolahan angel wong saiki. Ya kok bengi iki Warianto, kok sing teko ki penyanyi ngono. Ya sekelas lek Ponorogo, sekelas Lusi ngono. Alah, ora sah kok kei snack, Pak Kaji. Ora sah kok kei kursi. Alah wis to, tokno nek ora sah adeg terop janji ning penyanyi ngono ae. Sak cindhel abange wong Bonsari tumplek belek rene kabeh. Ning mergo bengi iki sing teko ki kasanun. Lah aku liwat kok kono tak rungokne ibu-ibu karek kyaine ate ireng meneh ngono. Cangkemmu arek kaya ngono mi kowe tak ngono. Lah kowe anak putumu lek kaya ngono ki angel ditata lho carane tak ngono. Ning ya ora apa-apa sing ngomong baramu ae aku ya ngono. Wis tak ngapura mi ya ora apa-apa. Muga-muga barokah wilujeng. Allahumma aku ngerita ya pejabat lho dhewe ta ngono iki piye to iki ngawur wong-wong iki lho. Hadirin para raos daya nyapo nyun sewu Mbah Camat Pak Lurah, negara kita ini agak sulit makmur, agak sulit maju dan agak sulit tentram. Enten mriki paling kerjane sekesuk prayo 30 selawe nggih to. Nggih mboten. Padha karo ning mlarak. Ya kaya ngono ki rasakno mergo ning kiai liwate kok ireng-irengne. Ora bakal makmur-makmur wis to. Nyun sewu. Ngilmu, saya kan sudah banyak mendatangi negara, khususnya di Asia Tenggara, subhanallah. Ning jaba ning tangga negara niki lho sing rada lor kene cedhek kene kae. Apa di Malaysia, apa di Singapura, apa di Brunei Darussalam, apa di Thailand yang muslimnya di daerah Patani sebenarnya. Nyun sewu yu ning kono ki urip rada berkah kok, golek pengupa jiwae rada gampang. Ilmu diperhatikan. Saya pernah mendatangi 5 perguruan tinggi besar di Kuala Lumpur, ada ISTEC, USIM, Malaya, Antarbangsa dan Universitas Kebangsaan. Punya teman di kanca enten riko. Biyen ya pondok ning pondoke sakniki mulang ngaji ning riko. Nek cara kene ya kur mulang ikra ngono lho, jus aman. Iki bayare lho ora ndek gayan liyane ya kur gayane ngaji. Nggih mangan wong sak omah wis cukup kepara turah. Ning tambak mas kok mulang ngaji jip ning nggih makan anak bongko kabeh wong sak omah kok omong ngono. Nggih mboten. Ya bodho ngaku ngono lho. Mulane anak putumu angel ditata-tata, muga-muga nyuwun sewu, muga-muga kanthi pengaosan iki nyuwun sewu. Sedaya jamaah warga NU padha ngajeni ilmu. Allahumma Allahumma mahasiswa saya itu yang pinter-pinter prakteknya kan di Thailand, Pak. Di Thailand, di pondok-pondok. Mangkat mulih lho. Praktek mulang lho, mulang. Mangkat mulih jupuk pesawat ning kono selama 6 bulan dibayari, mulih ditangisi ta mon. Sekon balik mriko mergo ilmu diajeni nyun sewu. Enten mriko kalau infrastruktur, kalau masalah kadonyan insyaallah jauh dibanding negara kita. Napa lur? Mregakno nyun sewu hormati terhadap ilmu tenanan. Mugi-mugi warga NU sedaya nyun sewu putra-putrane disenengne kalih ngene ilmu. Mugi-mugi uripe barokah. Allahumma Allahumma sulit maju angel makmur angel maju daerah desa negara sing masyarakate ra gatek karo ilmu. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum.
enten tambak emas riki nggih pun enten wong syukuran anake tamat SD atau tamat MI ngono nggih enten. Lek ning arep melok nyumbang 100. Saking lek nyepeleke anake tamat MI tamat SD yo rene wong marem tamat sanawiyah yo rene wong rasulan bleh pitik yo rene tamat aliyah tamat pondok yo rene wong marem bahkan tamat sarjana pun ndak ada orang bangga. Nggih mboten? Sulit maju ndak akan barokah. Mula muga-muga kan di tahun baru niki awake dhewe saya cedhek ilmu, cedhek agama, cedhek Gusti Allah. Allahumma. Allahumma. Gek ngono kuwi ora kurenten. Kene kono. Lah cara kula ki mulang ning yaine mulai tanggal 30 nek 27 taun. Aku lek cara dosen wis senior banget. Senior ki tuwek yo. Nyun sewu ngaji ngemulang kula ki lak qawaid Arab. Ya ngapalke alfiah ya macam-macam kajian buku Arab. Penting mata kuliah niku ilmu niku penting. Khususnya yang di jurusan bahasa Arab lek ora lulus mata kuliahku lambung antek buta gas murah bakal nggo ijazah kok YIN. Sarene sing kula ulangke semester 7 mergo lek esuke bodo praktek mulang ning sekolahan. Kula mulange lak jam 1 awan teko jam 4:30 sore. Jam 1 awan iki kula kiai nggawa kitab sangka Pandhewatu panas-panase tak rewangi mangkat. Mergo aku iki krana tugas ya krana demen mulang krana ngilmu. Daya kok marem mahasiswa iki tak rungokne aku teko klebang-klebang ki mahasiswa sing rada kiri-kiri malah muni ngene damput Pak Kasanun teko le ngono. Adik kaya ngono kuwi kelakuane bocah apa ngene tak ngono. Daya kok gatekne lho. Halo, assalamualaikum. Bocah-bocah sakniki sekolahe dhuwur-dhuwur nggih. Nggih. Sarjana S1, S2 nggih. Golek gaya nangel apa penak. Lah mergo ndampun-ndampun iki yaine. Mula para rasdaya nggo orang Islam khususnya warga NU akan menjadi lebih maju, akan menjadi bersinar lek kabeh demen pondok, demen ilmu. Allahumma. Allahumma. Yang ketiga man sapa wong istakhofa ngremehake sapa wong diruasai kelawan pimpinan khosirat dunia mongko rugi perkara nata donya tak cuwepet niki lek trepengin uripmu barokah kowe aja nyepeleke karo pimpinan. Nyun sewu sepindah malih warga NU ada acara kegiatan-kegiatan intinya satu hormat karo pimpinan desa daerah kok masyarakat ureneng hormat karo pimpinan senajan tokur RT heleh angel ditoto nggih mboten nggih mboten masane RT kuwi ya pimpinan lho lek kok sepelekne ening to wong wedok sing gruwetne sok malam akad sesuk ya akad apa iki aja ngawur to pon nggih sok malam akad pon kuwabe tidak melumpuk mergakno arep ning pengajian diisi Kasanun cah Ponorogo RT ini kan ngomongi ngono lho nggih to kuwi lek wong sing gruwekne diomongi RT ngono ki meneng ae lah mosok RT ini mulih arek mandak raine RT lah titenono niki dawuh Kanjeng Nabi wong lek wani nyepelekne pimpinan senajan tonggur RT kowe paribasan kadonyan mantu ora bakal kerja wis to ngen-ngen ndek golek ekonomi angel kaya ngono iki lho yo apa neh sak ndhuure Pak Bayan, Pak Wo, Pak Lurah, Pak Camat kok nganti kok sepeleke atau pimpinan musala utawa pimpinan organisasi napa pimpinan pondok sapa sing wani nyepelekne kadonyanmu angel. Nyapa tak omongi bodoh dengar-dengar ya. Ayo tenanan nih, isto titenan atau enggak musing jeru engkilan di sana ngalah gule ekonomi pak yo wangel eh. Iya toh, enggak betan. Mulalah kau pengen tambah suge, pengen tambah makmur,
tambah mas pengin lek bangun iki gampang. Jangan ada kata nyepeleki kalenggene pimpinan, ayo podo hormat pimpinan, insyaallah uripmu barokah wilujeng. Allahumma Allahumma. Halo, assalamualaikum. Bu bodo ngarep iki pengin gelangmu mundak gedhi. Pengin sing mboten ora normal. Bodo ngarep iki pengin kendaraanmu tambah api, tambah anyar. Amin. Allahumma pengin omahmu tambah api. Allahumma amin. Lek pimpinan sejati niku lek enten gene wong omah-omah niku seorang ayah, bojo sampeyan. Garwane jenengan niku pimpinan sejati. Mula aja kaget ning omah-omah kok enten wong putri, wong wedok sing nyepelekne karo bojone apa neh wani karo bojone. Rezekimu angel. Wong wedok-wedok iki krungu ora tak omongi. Lek halah lah mbok mendino nyang yasinan nyang muslimatan fidaan zikrul ghafilinan simaan esok sore ra tau leren neng lek nganti wani nyepelekne wong lanang apa neh wani karo bojo sampean rezekimu angel. Aja denger-denger lek tak omongi. Ya ndelalah ngingu wedhusno meh manak ya mendem. Amono nandur pari ya potong leher, nandur jagung ya bule, kuwi ora kurang rabuk, ora kurang obat. Mergo bendina nyelathoni sing kakung. Muga-muga bar pengajian iki mbok menawa dek ngenten sing jek nyepelekne karo kakunge, muga-muga iso hormat karo kakunge. Allahumma Allahumma. Contone kaya bojone Kasanun. Wah, lek bojoku pol-polan Pak Camat, hormate nyang aku iki. Kula ben bar subuh lak ngaji kitab. Medun ka masjid ngono kuwi kopi semepak. Pak, kopine ngono. Wah. Lah aku lho wong lanang ya tersinggung. Piye kok iso nekakne rejeki lek dihormati? Masya Allah. Langsung kopiah tak cepot tak centelne serban tak santolke klambi tak cepot. Kula langsung salin pakaian wedang tak ombe seruput, aku langsung kerja mulai esuk ngantek yahini urung mulih lho tak mono. Amono ngene iki. Lemben dina mergo disemangati kalih bojo kula nyun sewu leh hasil sak-sake tak brukne bruk gek bendina. Lah suwi-suwi rezeki rakeh rae piye. Ning lek kok sentiyot yo. Kok larani atine orang ganceng kerja aku. Nggih mboten. Mula nyuwun sewu ibu-ibu muslimat nggo kakunge sami dihormati, diopeni ben uripe mundhak barokah, rezekine gampang. Allahumma ngono yo pengajiane ben oleh gawe sesuk-esuk langsung garwane dibasani sing sae. Diopeni sing sae, aja kok mbadok karepmu ra karepmu. Ngono wae ora entuk ning ndi-ndi ya pamit sing sae, muga-muga barokah. Allahumma Allahumma. Teko nomor pira? Nomor 3, kek 5 kurang 2 man sapa wonge? Sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong bil jari kelawan tangga, khosira mongko rugi sapa wong. Almanafi'a ing kemanfaatan. Wong urip ki lek nyepelekne tangga teparo, uripmu ra bakal oleh kemanfaatan. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Tak tekoni saiki jujur e, tangga kuwi penting apa ora? Pisan gas tangga kuwi penting apa ora? Nalika lair sing rubung dadi cah cilik ngrusui wayah sunatan sing repot, wayah dadi manten sing ngiring,
mati jam siji bengi sing mendem lek ndira tijamuran ngehno ambuh nun ya ngantuk-ngantuk ya burku kur tongga-tongga wong iki ya ngoten niku mula lek trepingin tentrem nyun sewu kula pesen saestu khususnya warga SH baik Terate maupun Winongo Madiun iki kondang gone bose SH aja nganti nggodha tangga teparu gawe jeneng Nabi ora bakal oleh ambune swarga wong sing gawe ning gawe Allah marang tangga. Mula lek tanggamu nesu saja ra penak ati rasa kok lawan wacakno Fatihah insyaallah apik dhewe. Allahumma nyapa nun mergo wong urip ki mulai bayek lahir ngantek tuwek matek isine ngrepoti tangga tepa. Lah wong lek kaya aku ngene iki sesuk kan ya kemenyek. Lah aku ki lek cara ning lingkungane kan ya rada sugih dhewe. Tenang sumpah orang ngapus ya. Lek cara ngilmu insyaallah ya rada pinter dhewe, sekolah rada dhuwur dhewe. Ngono iki sok-soki kemenyek kasanun iki. Aku iki ya ngomongne kasanun-kasanun liyane lho jane. Ngono iki kemenyek aku iki nganggep tangga iki ra patek penting kok. Ngono. Ning diolang langsung karo Gusti Allah. Nyuwun sewu. Rendeng dek wingi niku Ponorogo udan angin ra karuan kodul kulon. Jenenge godhong pelem, godhong jati, bek iso numplek ning talang bek mencepo omahku. Baris yo aku iki lek mobile anyar-anyar loro. Tenang iki sumpah. Ning lek ondo arit gantol aku ndak duwe trena. Tenang kowe. Tanggoku iki wis rondo pisan mlarat iki biasane tak sepelekne eleh ra penting aku ngono. Lah ngoso to kagodhong plem sak pange numplek ning omah ngebeki talang banyu banjiri teras. Ayo nun anci-anci omontor ora ngono Gusti Allah. Tanggoku sing tanggep ora penting lah kaya tak berangkangi nyuwun sewu aku malah ngono. Kono kula wong e diulang karo Gusti Allah. Nggih mboten. Lah kok duwe ondo sitok ya aku ya mentolo badhe ngampil ondo. Wong tre rodok aku rodok butuh aku ya alon-alon nek ngomong. Padahal wong niku nyuwun sewu duwene kur karek ondo sitok e untune ilang loro ya no. Kasanun lho sing jerene wong sugih wong kondang nyuwun sewu. Lah kok wani nyile ondone. Tanggoku sak melarat-melarat iki ora tahu tembung nyilih mobil nyang aku. Ayo wong suge-suge kemenyek oh. Sawal ni mantu aku mantu ngantek pitung dina lah ono. Campur sari ping telu nanggap wayang sentu eleh lek wong kondang. Undangane tok eneng 2000. Ayo nundangno dhewe. Kemenyek aku ngomongi kasanun liyane lho. Tak genahke kowe iki lho, tak omongi bojo-bojone kasanun ngene iki lho. Kowe kemenyek wong sing sugih-sugih wuthukan, tenan. Lah apa wong arep ngedangne wong 2000 arep kok tandangi dhewe nun. Tanggoku 4 RT sing semaune tak anggap ora penting tak brangkangi sitok-sitok. Aturi nggih nyuwun sewu anggen kula sowan tiyang sekalian kalian ibune sepindah badhe sumerep kasugan jenengan. Sing nomor kali sarene kula niki ajeng mantu badhe ngentas 7 ngijane ditole jenengan sak keluarga tak jaluki bantuan tenaga aku yo ngono tak jules-jelane tenaga aku yo ngono ning engko karo ning ati awas ora becek aku yo ngono kek niku njing napa lho iki ngono anu sok mulai esuk dina Senin Legi nganti Selasa Pahing Rebo Pon Kamis Wage Jemah Kliwon Tulek diakat paing Senin pon Selasa Wage Rebo Kliwon. Lebat ini wong mantu semuanya. Lah wong mantu rong dina iki ya omongi berjonggo. Tenane tangga teparui paling ora sepasar seminggu kaya remek ya ora. Ora apa-apa wong kur genti.
lek sampean tanggane mantu ora diaturi penak ora? Mboten penak. Nggih to? Tanggane kabeh jak ngiring sampean ora dijak ngiring penak ora? Mboten. Lho kur gentenan nyun sewu, mergo lek pengen oleh manfaat tenan. Lah ngono iki ya tak omongi cek kowe ya tak jak mbesan lho aku. Aku padha ro wong sing tak aturi iki yakin gabae karek rong kebo. Lah kok wanite kok nggih beto gawan iki ngono. Iya ya apa mestine aku ngono. Kek ya nyuwun sewu tak omongi sisan sarene besan kuwi wonge kan ya rodok mentol aku ngono. Ki lek nggawa beras calone ya minimal papat-papat aku ngono. Ora kena besan amelo aku ora kena nggo krecek minimal gula aku ngomong tak jenen ya. Lah sing arek oleh mantu ki aku sing arek oleh apa-apa aku. Lah kok tonggo dieret-eret. Nggih mboten. Neng lek trepingin uripmu barokah rejo oleh manfaat. Yo do rukun. Niki lho, lek mantu ejek digoleki dinahane. Lah lek engko jam 2 aja engko lah ya. Ujuk-ujuk musola siaran innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Gebar pengajian ya ini kesele kaya ngene. Mata kaya dipulut, raya sida brangkang mangkat. Nggih mboten? Nggih mboten? Kek nyuwun sewu lho sing rada sugih-sugih, sing cek rada ganteng-ganteng. Wong e lek cek rada sugih-sugih, ganteng-ganteng kaya bara aku ki apa ya tau nduduk kuburan ndak ya ora. Ra nggih mboten to? Eh halo wong sugih. Halo. Sing duduk kuburan ndak ya sing rada elek-elek kek melarat-melarat mburi kae. Mula kowe nun wong sugih kewalat ndasmu lek nganti nyepelekne tanggamu wong ora ndu. Muga-muga pinaringan wilujeng. Allahumma pilihan boleh berbeda. Segara kita negara demokrasi. Pilihanmu sapa ae? Neng sing penting ayo tetep rukun karo tangga teparo. Allahumma Allahumma tenan yo mulai bengi iki oleh rasan-rasan. Wis tak halal nih, sing penting ora krungu wong liya. Nang ngrasani karo watu piye to. Ora kena krungu wong. Lho sing marai geger tangga sembarang kalir, jaman pun kaya ngeten. Nek ya tenan lho, nyun sewu. Terutama biasanya lek perkara tangga ibu-ibu. Bu. Bu. Enten tambak emas mriki lek enten wong wedok kaya bojoku jek ayu. Bojone wong sugih. Ali-aline mlenor, kalunge dawa, gelange gedhi. Lek tanggane mantu ken rewang adang ya. Heh. Lah piye? Oh, tak kira kon rewang adang, Pak ya padha karo nggonku. Wah, penerima tamu ning ngarep bojone kasanun tekone keri dhewe wis macak mening. Kabeh wis mlanting, mangkat karo aku. Lah kok ngatur-ngatur karo ngene mergo mamerne ali-aline mong. Lah kok dadak muni ngene to? Mantu kene iki lek rata atur ora dadi lek ngono ya. Kek ngono ki mangkat bareng aku arek ndak isin ki piye ta cangkemmu aku ya ngono. Lek ora ning wong adang mburi kalau kabeh ndak nyekek aku ngono ta. Mulakno nyuwun sewu masyarakat niku renorno ya ening sing sugih, ening sing kurang sugih, ening sing pinter, ening sing kurang pinter, mula padha mapano nggonmu dhewe, pokoke iso ngurmati tangga teparo, insyaallah uripmu barokah iso rejo oleh manfaat. Allahumma Allahumma nomor 5 khususnya ini bolo lanang terakhir man sopo wong istakofang remehake sopo wong bi ahli kelawan keluargane. Lek enten kitab jenengan buka ahlun itu artinya keluargane di dalam kurung ngoten zaujati zaujatun itu artinya garwa putri. Man sopo wonge wong lanang istakofang remehake sopo wong lanang bi ahlihi kelawan garwa putri ini mongko khosira rugi sapa wong lanang tibal aisi ing penake wong urip ning alam donya wal maisati lan golek pengupa jiwa. Halo wong lanang boloku. Assalamualaikum.
wong wedok kenek mulih ora kenek, ora kenek ngrungokne, kupinge ditutupi. Lek sampeyan pengin sehat awet etes kaya kasandung ngene iki, lek sampeyan pengin pomo jabat pengin awet jabatmu. Lho saya itu jabat kan sejak 97 sampai sekarang. Aku pejabat lho mboten kaya ngene iki anggap mung iki. Bayar kue 14 yo eta ngono. Lek sampeyan ora demen loro-loronen, lek sugih awet sugihmu, lek kondang pengin awet kondangmu, wong lanang uripmu oleh kepenak gampang lemu golek sandang pangan pengupa jiwa wong lanang. Dawuh jeneng Nabi kursi tok. Aja nyepelekne karo bojomu wadon. Rungu ora wong lanang ta ngene. Eleh isto wong lanange lha mbok brengose kandel kaya tek kuwi to. Pangkatmu sundul langit, donyamu emblek-emblekan, warokmu sura menggala. Tenane leres dawuhipun jeneng Nabi. Lek wis radio bani wong wedok kebleh. Watine wong wedok ya ngono lho, ye lha ngono ya. Ranggih pun puk to. Muga-muga uripe dhewe barokah, Pak. Sakniki iso jeke kaya ngene, awake dhewe iso gelar desing rejo kaya ngene. Niki jalaran disemangati karo ibu-ibu sing salihah. Allahumma mula diwaleri jeneng Nabi kok eneng wong lanang berani wani nyepelekne wong wedok, mempermainkan orang perempuan, hidupmu enggak akan mendapatkan keenakan di dunia dan kamu akan kesulitan mencari ekonomi. Kaya ngoten niku lho. Anggitmu piye lho kowe masamu? Mulakno lho, wong lanang iki tenan arekno. Lah masih brangasan kaya ngene rita, kok jenenge wis disingkur ngene, sloro seminggu lho ta ngono. Mulakno yo lek trepengin bojo mundang mati bendino satronono rong jam. Maksud kula lek tren jenengan pengin garwani sehat openono bojomu. Wong lanang lek trepengin jegek aja nganti nyepelekne karo nggone wong putri. Insyaallah jegek selamat dunia akhirat. Allahumma Allahumma nggo kita semangati tahun baru niki, awake dhewe sak niki insyaallah mulai membuka lembaran baru. Muga-muga tahun niki tahun ingkang barokah. Besok pas wayahe estu awake dhewe kondur ten kene ngarsaning Gusti Allah dipun paringi sedaya husnul khotimah. Allahumma Allahumma amin. Ridwan lillah wa li shofaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Lek sampeyan pengin manfaat ngregemeng jenggelek kaya bumi, sampeyan pengin jenggelek ngregemeng rasa kaya gunung, sampeyan pengin atos kaya wesi, sampeyan iso panas ngledherne wesi kaya geni, sampeyan iso anyep manfaati kaya banyu, sampeyan iso nembus donya sembaranging donya kaya angin. Dawuhipun jeneng Nabi kuncine wong tambak emas kureneng loro. Siji ya niki sregep sedekah. Kok sampeyan loro ramari-mari slamet ana sedekah ana. Insyaallah sampeyan dipun paringi leluaran kalian Gusti Allah gadya wong sing loman. Allahumma nomor loro waya tadzakkaru lan padha sregepa zikir. Tinimbangane nggur bodho wong sakniki kabeh kena penyakit Mbah Yai. Nyuwun sewu cah nom-nom kabeh kena penyakit dadi dukun pijet kabeh. Ben dina esuk sore kur mijeti ape. Muga-muga lek tres sampean pengin waras, pengin sehat, nggo tansah zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah dipun paringi barokah selamat dunia akhirat. Allahumma amin. Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdal syakirin hamdal hamidin hamdal na'imin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ya Allah ij'alna wa auladana wa dhurriyyatana wa jama'atana min jama'ati ahli ta'bamas min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa ahli al-ibadah wa ahli al-salah wa ahli al-ghina wa ahli al-jah wa ahli al-salamah thumma ahli al-jannah. Allahumma ya Allah tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa ahsin a'malana wa wasi arzakana wa ilal khairi qaribna wa anisharri ba'idna. Allahumma sahhil wa yassir jami'a umurina min umurid dunya wal akhirati wa la tu'asirna aghnina bifadlika wa aghnina bikaramika wa aghnina bijudika ya ghaniyu ya hamidu ya rahmanu ya rahim. Sallimna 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 min afati fitnatid dunya wa adzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Nyuwun pangapunten sedaya kekirangan. Wallahul muwafiq ila aqwamin.